kang dikarepno Kumaranggana kumara tindih wiyak bumi wiyak langit popo akasa iki mbok semara bumi kang ambyat duna udan kang teka langit sak klerap kudunira bisa nggawa panguripan. Gusti Kang Maha Agung Masya penjal ke manusia teka pateng terongson di kongi capai tanpa kepalang tangga salah lapat kelon di sepuro. Temurun yo mengamango kya opa iro sentetan opoan empeng kodoni sumping lan nyira suti maring toto ayo sewur poglong toto ayo sewur poglong. Iki ana udan ta ose.